Ditutup pas pena-pena. Tiga bahasa ini. Keroncong tawa. Kau sobat lagu mas kok Mas Dori kan lagu. Kopi ya ngopi, udut ya kari udut, timbang ngerasa tonggo, sing ora-ora, ambok ngopi, nah enak. Segere, pol. Neng ini wis ra ngentang. Ngentang oke ya men, sementing dibikin happy saja. Happy, udut, karena ini ponakan kula anak biji kae lho. Ora teko-teko jane mutiar kok. Biasane ya sok sliwar-sliwer mrene dolan ngopo-ngopo, biasa cok njaluk udut. Kok ora ketok-ketok. Ini biasanya dilongkas kene. Ditinggal sapa sing atine ora lara. Ditutup pas pena-pena. Pas lagi sange-sange milih bolongan liyane. Nyanyi opo? Nom anak muda zaman sekarang ini nyanyi ngene iki, Pak De. Ora ngerti kok piye. Aku ngenteni kuwi ket mau. Ket maghrib mau lho. Nganti saiki arep subuh. Iki lagi teko. Ora bentar ora Mas. Aku ngerti yen kowe iki kan wis rasane aku. Saya ngerti ora rasane. Sapa sing kuat ditinggal. Wis aja ditutup nih. Lagu iki lagu opo? Kowe apa iso? Gitar ya. Ya, Pak De. Jale iso. Lagu gitar saiki. Aku muni ae lho. Nih, tak kubur sik. Bisa kita yang ini kecil. Muni, iya kan? Masa? Kamu tak paling kita. Aku bisa iya, pinter. Masih buat ngerti lah lagu-lagu pop, rock. Wah ya, anak muda. Wah, tak nom. Ini lagu keroncong ini kan pokoknya udah. Musik ini macam-macam lagu. Keroncong dan sebagainya. Ini keroncong asli malah. Jenenge keroncong tawa. Wah, aku lagi ngrungku Pak De. Kowe lagi dulu dong. Heeh. Nah, iki umpama iki keroncong tawa. Nek wong dhisik iki ning ngarani iki keronconge populer. Populer kuwi terkenal. Oh, jenengan sih seniman kok. Aku. Yo ayo ngono kuwi ae. Aku dhewe ya lali. Terus soalnya ya kita ngerosok jenengan. Yo yo kok diarani. Ya wis tak tutuke. Ya, Ngene iki, rungokno ya. Iki keroncong tawa. Mudeng. iya toh. Ya Yang ini mau. Jadi keroncong tawa. lah orang kita Lah, guyu to. Lah ini kuwi jenenge keroncong tawa. kasih kowe iki ta. Masuk wong tuwa langsung gitar jadul ini. Masih ketawa ya ngono ki mau. Kowe iki musik jadul. Lah, kok panggil kontrol. Aku
tak ngerti lagumu sing saiki yo apa tak ngerti yo. Saiki ra usah Pak De lagu koyo ngono iki. Lagu iki Mas kok Mas Dori kan lagu iki. Mas sing Dori ganteng ae. kayak aku ya. Ya Nah, ngono kok iki. Tak tunggu terus ae. coba. Aku tak ngerti coba lagu. Oh, tak sayang sayang ngono iki tak tonton. Kamu lu gimana? Pak De kocok. Lho, iki piye? Jangan lagu ini tak tongtong lho, iya pusing lho. Lah iya ta Pak De. Lah dia zaman kowe nom-nomanmu lho, zaman pacaran kuwi. Biyen iki. Mbok aku diceritani ben rada pengalaman sithik. Aku ini nomor-nomor aku di sini pacaran ini wong iki alim-alim, sopan-sopan, ora kaya saiki. Aku pacaran iki apa eneke? Ora neko-neko. Dadi ya aku mau. Kok didusak. Wah, Pak De kowe ya. Dladuk-dladuk saiki ya. Ternyata biyen alim ya. Oh, kandhane Pak Demo. Pak De. Piye piye? Kowe zaman biyen iki tamer susu lho. Saru. Tak kandhani to mau. Aku ki alim. Arep aku wong ngene iki pun aku karo wong wedok tenan. Aku iki tenan. Jane karepe ya ngono jane. Hah? Ora ngerti ya? Ora ngerti piye nek cacak iki piye. Tak warai carane mersusu. Oh, carane piye piye. Aku kandhani. Ngene iki lho. Oh, bocah edan. Kocrok. Nah, aku pengen entek. Kayak susu ini. Wah, aku susu ora seneng aku, men. Awakku ora penak. Aku pengen teh ya. Walah. Nek perkara teh kae ponakanmu lho, bajing-bajing ini ponakanmu nek berbab teh. Teh celup, teh tubruk, apa teh saring, wah, bisa semua. Tenan ngene. Wis iso. Wah, iso. Saedan tak gawe sik. Tak enteni. Cok. Njupuk siji kematine yang ngene. Pengen ngeteh. Digaweke. Dikeki. Ah, cocok. 2,000 years later. Oh, kasih yo. Sarenge tuwa ngono. Lho, loloten. Apa iki? Tapi ya teh ngono kuwi to. Ya kok akeh iki, men. Kat biyen kan sakne sing teh yo kaya ngene iki, Pak. Iki aku geger sini iki pengen iki ora teh. Lah, teh sing piye? Saring, encem. Encem. Teh Yah. Teh are ora sida cair. Ora sida blonjolan Solo. Ponakanku saya kentir. Mergo kesuwen jomblo. Min, tak kandhani. Kowe saiki ora usah muluk-muluk golek cewek iki. Kowe gak mar golek sing putih. Sing ayu, sing glowing. Kuwi ora perlu. Kuwi paling bocah saiki iki ora iso ngliwet tak kandhani. Pengliwet pisan, kuwi jemek. Golek cewek ya sing biasa wae. Ora usah ayu, sing penting wedok. Ayo karuan ana sing gelem apa ora. Cep mau jengger sulu ae men. Kesel aku. Suruh ora penakan iki jengger sulu ae sanu wae. Liyane wae piye? Bentar, saiki tebak-tebakan aku udah tebak-tebakan iki. Apa? Pengen apa? Wis, aku ngutama stres wis. Sakmu. Ngerti alas to? Wong ngerti, mau gene sok belane ngalas kok. Alas kobong. Ya, Macane piye? macane. Macane iki yo mlayu to, Mek. Jenenge alas kobong, macan ngerti udah mlayu kabeh. Alas kobong. Ya garek diwaca alas kobong. Oh, median.
Kowe ket mau lek mbedheki aku. Ndak delok ya. Coba cah enom coba iso. Tiga bahasa iki. Wah, mantap. Bahasa Inggris, bahasa Indonesia, basa Jawa. Oke. Saiki basa Inggris animal. Apa bahasa Indonesia? Hewan. Pinter ya. Kowe di sini sekolah wis tidak lulus ya pinter dong. Gampang Bahasa Jawa. Jawa. Animalmu basa Jawane apa? Kawin. Kewan nih, kewan. Wis ganti ya. Nanti dia bocor. Saiki genderan. Ya, apa wis? Ponakanmu Kowe gede. pinter asline. Sopo? Delok apa adine goblok ora delok. Kecil kuwi. Bahasa Inggrisnya climbing. Wah. Mau manjat. Bahasa Jawane saiki. Bos Jawane. Memek. Iya ta. Mana? Mana, Pak? Mana?